Mas Iki aku Willy. nyolong kuwi ya Dek Lintang, Duk Lintang, Mbak Lintang, Dek, Lintang. Dek Lintang. Wah, Dek ya Dek Oke. Lintang. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas ya denge nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ora diparani nek wong aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Apa? Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas Nah, ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora Apa sak lagi? kepo, ora sak Apa kepo. lagi? Ya ketinggalan berita kabeh ya Tinggalan Mas. berita ya. ora sak ditutuki, ora sak ditutuki. Orang duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. jumeneng iki kudu. Jumeneng? Heeh. Lah Oke. iki di streaming kok mau sampe lungguh monggo seperti cowok. Duduk, duduk. Wah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. Suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita Iya. satu sanggar Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. teman-teman ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya nyindeni. Iya ta? Iya, TA, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Duh, Lali loh Mas. prakerin gak wis Sudah suwe. lama, iya. Wah, sampean kok cepet men gede iki ta. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to Aku jane? kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning- Blitar. Ning Blitar. Nah, Oh, pas nderekne Swargine Ki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya Nah, almarhum Bapak. Iya. Pas Kuwi panjenengan nyusul di mana Mas itu? penataran. Penataran. Aku sing nggawe klambi abang kayak Mas ya. Oh, fotomu jek. Ije loh dong Mami. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis suwe ra petuk ya ngono kuwi. Nah. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangat mun jenenge. Ya wong namanya netizen. Budaya, heeh. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki ya nggo apa kan iki ya kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya, sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kenek di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Hujan, Mas, iki tapi lek bakule ora mergo sampai- enek sampean. Iki ra mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Yes, terima persoalan kasih. Puyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga iya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal moko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih. Gus Mas Bono. sudah memberi ajang Tempat. memberi Ya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Loh, Mas? lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Wis Ah, diwakili Mbak Lintang wae iku. Gemarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih.
Biasanya campur sari lek kata aku biasanya duete kan apa kayak? Lestari. Nah, lha nek kene ra iso. Dalam? Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Yang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, okay. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Yeah. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Piye toh Mas? Ya wis sampean matur suwun kek. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman kok. Keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Ibu Sinden. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Duet. Wah, niki Enggak, gandeng Lek, mboten. duet malih huru hara malih lho Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama Adik Mirza? Ah, iki karo Ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama Adik Mirza, sini Adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sing dalu. Wah, Dek Mirza kok sampean begiki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih, Iki ya aku yo nggih. jek belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kayak Wah, wis tenang. kondi yo. Ya, semoga Adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Almarhum Kisina Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. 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 Wah, pancen Aku panjenengane nomen ndredeg lho Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesena kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ana panjenengane ya bocah nom-noming ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, Nah, kuwi hebate bener. Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya, Willy juga. amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah, njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya, Ini Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, Nggih. ngagem bawa. Monggo. Berarti Ngagem bawa mawon Mas Nggih, Willy. monggo. pelok Pangkur. tenan Cakadi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo. Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho moget. Mas. Iya to jane ora Kurang kok ajar. Kabeh Wih, kaget guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo? Nggonku nunggu Ayo joget-geti lho. srengenge nganti
apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki kepiye to? Wes swaleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyubri sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Dalam Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengit anak kene aku nunggu kowe
bisa dalang ya. Mas Suaranya Willy tetep. juga bagus loh suaranya. Oh, Allah. Wayangnya juga bagus. Ndasku gede iki golek di. Engko blangkone ra sedeng we. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Iya, nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih Adik Terima kasih. Mirza. Nggih, sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Amin. Kita berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok kasih turu iki. juga dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur mbah nuwun Mbak Lita. Nggih. Nggih, napa badhe Dalam nembang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing Niki ninggih. tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon masih ah nika. Mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa. Oh nggih. Monggo Mas.
Lah